nimang sok mana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tembolong ta rasane aku ling omah teng kelontong bapak piye tole sampeyan lang lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndek omah nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur aku ki anakmu lho Pak aja duwe pikiran sing kaya ngono lungguh nang dhuwur Pak ayo bapak lungguh nang dhuwur garing lungguh nang lemah ora kaya ngono iki togong sia-sia lenggah ngikil Pak lenggah ngikil kali kula tak benake mik iya matur nuwun nek wis mbok keparengake dole sampun bapak sampun wilujeng rawuhipun Pak pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku Mas Gareng wilujeng saya tak rada mundur ketutupan bokonge Semar slamet tekaku le cah bagus pangestune wong tuwa tampan ana kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan Mas Petruk wilujeng slamet Gong pangestu ku tampan nono ya le nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe dayana ning kasantosan ambawa ana kasantosane lahir batos kula ya sampun ngantos kejoting penggaling margi dinten iki kula nembe semangat Pak syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe nggih lah saiki malah aku tak takon karo kowe kowe kok ngundangi wong tuwa monggo bareng tak cocoke karo Gareng Gareng yo mbok undangi Petruk yo mbok undangi iki jane arep ana apa tole sepisan ngerembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol Pak nggih to iya alah kuwi wigati kuwi penting mergo niki omah kula entek-entekan iki sak pekarangan sak omah kena kabeh terus miturut kowe piye le lho aku sebagai warga negara sing apik reng pancen kuwi digo kebutuhan negara tak ikhlaske ora masalah ora masalah waton ijole cucuk aya ngono lho dadi ya ora ngrugekke masyarakat negarane ya iso mbangun negara kanthi apik masyarakate ora dirugekke negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum ngerti to heeh mula aku ora apa-apa ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet ayo karepku iki padha karo nggonamu kabeh iki bakale padha rasa kuwatir kabeh iki bakale padha mula kudu sing ikhlas lahir batin ngene bapak keneng ora Pak nggon aku ora wis ora apa-apa sing ora keneng ya wis ora apa-apa sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine iya lah sing nomor loro sing nomor loro iki aku arep ngejak bapak piye piknik apa piye piknik dengkulmu melacat karo wong tuwa rais ngonekke dengkulmu melacat piknik kok dipengpengke wong ki nek piknik ki nek wis cukup samu barange ora sok di apa diselak-selakke piknik nek omah wis cukup kabeh-kabeh wis cukup kuwi lagi piknik kok piknik kok piknik piknik kok dipentingke piye ya wis saiki areng tembung apa gong aku jane nek jaluki lakon ngene asline susah lho Tru lakon kok Bagong bangun desa iki amargane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa
ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku malah tak disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tak bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tua karo nom-noman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep apa pintro njoro langit kalah pengalaman karo sing tua. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom merganono pengalamane wong tua. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploe aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petok. Ning nek tumrap kanggo kebutuhan ning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Eh iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik le. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gender, aku mangkat sike. Acak sregep kok. Iya. Ha iya apik-apik. Dukoe. Ha iya. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 jeneng pedukuhane. Iya ya. Iya apik kuwi. Terus nek ana di dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki, nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo berarti. Ha iya. Ha iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apik e, Pak. Arta luwe becike. Maksude arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap terus. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, truk, bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mau anggap Bagong ki wong tipis ah. Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom
boting glimpang nyanding botol ora tau do dielekke ngerusak kuwi jenenge kuwi ngerusak morale bocah nom monggo bocah nom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuake negara sing sepo-sep apa iki lindu apa ya oh sinoman do ngedum ame mlaku kok do dinjlok-jlokke ngeget-geti wong nyam sapa-sapa dilalake ora ngono cagak tuwaing negara mula kepinterane canom kuwi dibutuhke tumrap negara ha iya nek wis do dirusak kanggo cara ya omong ngono kuwi ngrusak awake dhewe kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning jurangking kasangsaran luwe-luwe nek kecanduan apa tro kae tro ha opo sing tok kakek aku lho cilik-cilik malah mendem aku ora tau ngekeki opo-opo ya kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe tau tak ombe iso nglire lho ha ora bae aku ora tau ngekeki kok apa pak narkoba narkoba wae elek tenan kuwi bel kuwi sing marai bunuh diri sekali mencoba kamu akan binasa ngono tembunge nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang kuwi ora iso mari lho bang ngono kuwi iso heeh bener heeh ora iso mari arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono ning aku sok ora matuk aku sok ora cocok gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunake ning maknum-maknum sing isih seneng disogok kok ora do dicekeli kok ora do disingkirke betul aku setuju wah kuwi suarane rakyat lho bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba sapa iki Seno Tudrak lho Seno Tudrak kae ora Seno kowe iki jenenge kudu Seno jenenge diganti Bambang kita ora niat nanggap aku kita ya terus ayo sing dipikir-pikir kita liyane aku ning kebacut ngundang aku ning ora apa-apa ditandangi lah ya iya ya ora apa-apa ngono ngono lho ada nyekel ya ora meng oknume sing tumindak elek sing tumindak narkoba ora meng padha sing padha nganggo ora kok perkara aku melindungi lho ning ana apa oknum aku ngandake oknum ora kabeh ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan ora ngetok palu dihukum sing okeh sogok hukumane mung 2 sasi 3 sasi bandare gleleng meneh kok ngono kok arep rampung iki cara esuk kan bandar rampung iya mulo nggon aku iki Pak arep aku duka ning apa jeneng iki apa terus awung kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong statement apa ora sanggup basa angel struktur nah struktur nah, struktur struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat apik kuwi apik kok ngerti aku anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP dijaluki duit ak tempiling wong nek ora gelem maruk karo aku piye kuwi kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi oh dirungokke apik-apik kok gleceh Pak sing sing kan dirembuk ya Pak dicupet semene le padha ngudara rasa ati heeh apa gunamu iki sumure asat apa kok? Hah? Apa gunamu sumbe bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene terus tembunge nek ketemu sedulurke warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ya modar tenan kok. Istilah kaya ngono kok dinggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki mak lunga e, Pak. Eh, nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to.
Ha wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Ha, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek manut Jumat kae prihatin, Pak. Eh. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan iki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ayo. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan iki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ayo. Sedina dek aku terus sore arep maghrib wae adus kramas aku. Heeh. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Lah iya, waduh. Saiki nek mangan bengi bareng wae. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning mburi. Oh, lek juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku kuwi nek mamah, maem kuwi suwe, Tru. Oh, ah untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang ta. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwo rung rembut, mamah nengen rung rembut, mamah ngiwo rung rembut. Entek-entekane dombene. Aku jijik. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh, adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung, adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tok sing nang isor wit ringin. Dol desa ana ngadem mele lho, Pak. Iya, iya. Sing endi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Eh, heeh, kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Udu sendal ta, Pak? Udu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Weh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa nyono-nyonoi. Terus tiba-tiba iki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang, walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teko." Mbok, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Eh maksudnya piye? Ha kuwi muni ulun sing teko. Engko gek tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yang kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu diponirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala niku napa, Pak? Eh, diwane muni ngono kok. Esok utuh-utuh bojoku lung tangi aku wis mangkat ning pasar golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gad werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah tak takone ora ana pelem jambu diponir malah ya ora ana. Anane mung jambu dersana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Eh urung rupane kaya garing kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kaya ya aneh-aneh tenan, arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu diponirmala. Nah, aku arep nyuwun pirsa ngono, Bapak. Nek bapak ki pancen preso.
bapak ki pancen paham. Jare bapak ki biyen dewa, mbuh nyata mbuh ora, ta? Iya, biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Ah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa. Aja mbok anggap elek. Aku mbiyen iki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan ora. Bathara rektor. Rektor. Udu. Dokter. Udu. Aku Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak ora urip ning kayangane ngopo? Kok malah ning kene? Neng jagat anggere soming neng perapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan dindi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala, kuwi papane ora neng donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa iki ora mangan wohe dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis bisa njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Waduh. Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Kok ketemu Cak Marlis sing apa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah. Oh, budek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Weh, Dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh pewangunan sing gumandul tanpa cendelan, kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan iki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi sing diwastani kayangan? Eh gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ha dudu ye, ha iso ora. Gumandul tanpa centelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni. Ora dilem. Ken biyen yo ning kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki Bagongin jane edan ora ya. Ayo mbuh karo bapak urung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting klebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh iya, paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Nek aku nang ngisor. Ha iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana, Kasina, Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kok. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang puspita rum kasilereng asamirana amre tutu sirae maweh raras renane ndriya
kok karo ngentut saedan kan ing nek guyu-guyu mar rasa diampet. Aku lucu toh Pak? Wis Bu. Kene main tak dolani ngene gawe senenge wong tuwa iki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mbok ya suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot. Ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis. Nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung bapak Semar. Mbak. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Mbak. Kula nyuwun bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine bapak. Berarti kula nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem bertangga jiwa jambu diponirmala. Nek bapak kersa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek bapak mboten kersa niku jam tangane balik ke kula. Wih, oh menehi jam tangan ro bapakne kok kon balekke. Alexander Kristen Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Kristen Hakim nganti raimu apa piye? Lah kowe ngapa dingluk-dingluk ngantuk apa? Ora. Arang yo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Mang, nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anengo, ananging. Ananging nek bapak mboten kersa Gong arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe lah ta. Tas malang-malang putung, mesti kula entekke. Oh ya, tata basa ya ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Aura sudi ngaku karo kowe, Pak. Sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modar ora. Syarat ora dong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu dipaku semau. Diponirmala. Diponirmala. Kula ora trima. Adene dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kari bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak iki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso gayo pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timun mungkok jaga imbo. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Lho, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing-sing wigati tak jak rembukan iki bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arek kakon dadi seksi, ning mripatmu kerok. Neksane ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene to malah keloro-loro atiku.
Oh, arep-arep mau dilakon apa ta ya? Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Ayo, men. Oh, wis kurang ajar iki. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong, Bagong. Tak gayuhke, oh tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mas. Saking ambaning cangkemku. Aku ini ngambol, semua langsung tanpa nganggu petungan ya rumah sana yang gepe kusik toh, nganggu petungan ojo ngawu gawar ngawur mergo iki ngembet marang kahanan kayangan Bagong sidem jroning pasewakan wadyogong tanpa sabawa nalindrombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya kong kurdo kura reka kiri kiri nanggono magawiyo gelari rawang wang Bung jroning kendel parandene nalika semanten iki ora semanten Badrana ya amangsah semedi malah dining nalika semanten ten ana ing pindeng kejawi amung rawipun Sang Hyang Bathara Guru sigra matek aji pameling senggih Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka cumorot saking dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun manik paya ya Sang Hyang Bathara Guru karo kaget Kang Samya Mulat kendange kendange dis kendange ora krungu
harap silaniro cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawya prondo di komak gawe obrono Durarjo sak pratamu Manikmaya tansah pinanggaring kawidadan niring sambikala Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundingga jimat paribih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula puningga jimat paribih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun nyaya petruk ndak tampa pangestuku tampanana panakawan meniki sanget anggen kalunggatosaken jimat paribih kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjo Pukulun nyaya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula puningga jimat paribih dayanana ing kasantosan Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cemadung dawuh Kakang Ngayantaka wonten menapa Kakang blegegeku gek sadulita yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya inggih mboten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe Prabu ning papan dununge anakku Bagong. Heh iki mung mergo ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kelawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning mergo ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita lawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondhok anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kangaran Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala iya mula guru gandeng aku iki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mau mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk lilaning atimu. Kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji. Dinggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong gone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Panakawan Bagong dalem apa pancen mengkono ing dadi panjaluk kita. Nggih. Pancen mekanten Pukulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh,
kados pundi pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane, Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Batara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Kanono liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun jaluk lawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita. Wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun. Mono kawan Bagong, yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Mono kawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe Mitra kocak mundharandir hitamnya mangolon coko wadhan aniro mbranang ing bong. Dados kula dipun paringi Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono, Bagong. Mula matur lawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala lawan jeneng kita apa kawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah daharaning para pepundhen utawa para dewa ya kuwi Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasah. Rasah, Pak, rasah bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama kuwi sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah aja. Aja tata krama karo Bathara Guru bapak iki luwih tuwa. Nek ana tantri mane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli batange gareng entuk ora. Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan kloro-loro terus kakange kok diar digatekke batang arep ijol bapak iki anggape wong menungso ra tatenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Us. Ijab-ijab dempul murah. Mboten pareng. Nek pukulan tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngikhlasake. Ewa semanten paduka pukulan mboten kepareng maringaken Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Sampean mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Plemertangga Jiwa kon nyolong Jambudipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampean duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampean ngendika mawon, Bagong? Kowe tak paringi Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa.
Apa kong? Martabak. Martabak, martabak. Kowe nanti martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakoke an lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Mertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, ala dene kula disebut X narapidana. Amin sebut ning narapidana kok banggane ora jamak. Majake penusukan e, penusukan-penusukan apa? Nyepelekke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing areng ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin niku ora trima. Sumpah. Ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa iki kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klithian nang kene. Sesa murid nek do tampa rapat arjo nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong, iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gendone para gendro. Nameng ditandingi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Mbok. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwasmuni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata iki kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong. Karang anu niki papan padunungan kula pring abos. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuan pring abos padha karo sampean arep gawe kapitunan ning rakyatku. Awi dukuh. Dukuh yang para dukuh iki aku. Nameng umuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuh yang para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kedempel. Iya, Pak. Heeh. Mangsane are ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macam apa kowe iki? Kare gawe sengsarane ning para kawula. Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Wae lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Oh, wae mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar harapan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kandhane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kaya terus. Ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon gak bang. Durunge sampean ngobong pring apes. Sabar Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumahsaku suara kaya ming nang kontrol tok iki lho, Dru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sing pake to sistem barang e. Mungkin mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kedempel kula sing ora trima. Rawe-rawean les malam-malam tak butuh. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kenging pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuatane Bagong. Piye?
metu njaba. Oh, Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Ngeten. Celeng tenan kok jane. Dewa kok dak jo omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba. Nek kula tau tuku pel pel tak doko sanggon-gon. Pel totoni pitik, pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sampeyanake dhewe. Ku iki dagelan kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku kok Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba. Mang medal sik. Mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel ning nganggo duga-duga. Wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani karo Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel. Lho iki ning kene iki filosofine wayang iki ning kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru, manut dalange padha menungso semen. Menake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput iki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora kowe? Wah, tuwa meng putih rambuté tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak? Terke yo. Takon muhake. Ora dadi rambuté brodol. Caedan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe iku domba. Gagas arep ame ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir oke. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusanane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng, Pak. Ngono ya panjenengan. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming sa Bagong mbangun desa, mula ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wong arep tuku lemah yo gumbar cengele wae. Mangane sedina ora ganeping telu kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang arepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukuk. Wah, kowe ndelok wayang ming ndelok lek gayeng tok. Omong arep gayeng tok nanggak campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Bodoh. Mir. Be
wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing dugal, gleleng nek omong troco. Saru troco, sampe nek dhewe ning kadang kala nek iso metik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara. Diikuti. Ngono ya kok. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwi-wiya kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ayo. Ora ditanggap meneh kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nah ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali yo, Tru. Cuma ngejak bali ora betah kok. Loro-loro atiku, Tru. Aku nek ora betah iso setruk tenane iki. Bagong omongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tak tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip bejo cilaka, sugih miskin. Tak pasai lo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasaku wae. Pendemen rasaku. Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan 1000 aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, iya. Wis sasa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak toi mati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa itu? Heroik pahlawan banget lho. Anggemmu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya kang yang meledak sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Oh dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Lah iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak metoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe sing ana. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Iya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Engko guna pangabang. Kuwi nek dipejet jajane sok yong ngono. Terus metu Pak Jenat. Nek anone mata bane kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis. Duwe ta, Tru? Kowe duwe nang omah. Syukur. Kowe pasrahke Petro nek matreni ya. Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya, Tru, mulih ya, Tru. Ya, mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ning VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya to ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh ya. Kae wis nyuwara nit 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 ngono, Tru. Oh ya. Nah nyetel tukokno pulsa ya, Tru. Wah.
Ayo bodoh karo ngebot-boti aku. Ambil nyesel pengadu kok nungkoknya pulsa. Ya? Enggak dicopot dak beborosi listrik? Ya. Aku akon gue mergawe ngerti caranya nyopot listrik. Nek gareng ngurah bakal iso mau ngomain nganggo sentir ya. Kowe ora sopan kowe DC adine ngene kok nesu. Ala ala. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrike domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku maneh nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke kon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono, Pak. Ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus. Digathukke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Truk? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku rapi salon. Sabar, sabar. Sabar. Mana ya? Aku soalnya nek dagangan karo wong ra duwe terus wong goblok iki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono gek mangkel, Pak. Iya, aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Komplit. Warga lara duwe L klasik komplit. Eh nganggo kendang sing dimiringke kae. Wah, ora meng sing miring ora meng kendange. Sing ngendang wae miring. Apa apa pokoke. Nyetel engko meng kari golek engko set A set B. Waduh. Engko meng kari majan nek arep kepengen lagu kelinci ucul ya nomor 2 ae, Truk. Iya. Nek arep kepengen gelang kalung ya nomor 4. Iya, iya, iya. Nek arep kepengen gerajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku paling roh kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng engko wae ora iso nulis kok. Ya? Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CDB. Ya. CDB, CDB. Ngono ya, Pak. Iya, sing ati-ati ya, Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandiki para dewa kowe mlayu wae ning bapak. Siapa ya saiso-iso tak tandangane engko dadi kira aku kuwi wong loro saudon terus saurupan. Saking panggung sohanya keti wontening sasono woro mriki ingkang saperlu nyaosaken soha nampi wontenipun ringgit pacucal minangka perlampito pilih rikalenggar menika sampun badhe kapurwakan kula cecering pambiyo woro mbepilih saking purwo madya usono pinanggih tata basa saha milah miwasola bawa
ingkang kirang trap silo, mugi panjenengan sami kersa ambedah agunge aksomo ingkang kaparingaken dumateng kawula. Monggo kita sarengan tirakan kanthi waosan pamit sarengan tumunten panjenengan ringgit pajusal minangka pralambang purwakan niat coro pagelaran malam suntuk kan di irairan Bagong Bangun Desa. Agro Galam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Dumateng Ki Sinondugro kersa mandhap panggung saha panjenenganipun sampun. Thank you.
Sarto palo noting ranu tersing karso tersing karso miwati neng kanyut pung Gusti Sidatagung Om Sidatagung ing Narmada teka tansah Om Sandi dari kemarin ingrat Prami Duto sinapin gandingan ulun arbuko iwaran ingkun do kinupit langening bidaya lukur merita dia topo palupi marsudi teteping darma yang mereh kautaman berakan ikundoli narik nuruting boso dungeng kunong musuroso yang ninaraso yokaraos ulat jari rohang rosa wani berging diri rosa rumongsong rumangsani lir jalmo milu koco jarwe musrinakum caing carito lo bejegus gemlar jenonim bakliran yoi jatin hamik sani baklaran ringgit purwo Surya Condrom yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahari ratri hangit dari bawono purwon tekeng duksino gilir mandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad
tetukulan tangkar tumangkar kaya sinram bun kaya jawapating kerembia dadya padang ing kutu-kutu walang atogo bulun wonom yang bulun tuyo dadya beranak entan wawi calon padang terawangan sunari sang diwang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrana gerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunu sang diwang arko katun semeblak kenan kering abangi semenjenar kapar bawahan nari sang diwang basonto tanunduk katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemelan gendanu kasuran prabancana lengkat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangusa lan kawula dasih den luar sang upaya buga garap tegal sawai anglur selur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulugune hanggring raja kayane sawenehana pirembagan samarwangi sang Hyang Arkasa ya dangusa ya inggil katus narik jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lur kidul wetan kula sinare jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuwunging padusunaning pring apus nyata lamun papan pelenggah ing lurah Bagong risajuga nedheng lenggah madaning pendhapi hanang birawi pun ingkang rama tuwin ingkang kadang sepuh nala garing tuwin Petruk Bagong dadi kumanguru jeling pangandika Lurah Bagong ingkang dari kababaring lesan
sangyo darajating raja kamuryanus sunyaruri Tuti Sujono Sarjono Kelu Kalulun Kala tido didem tandaning dumati handayeng radining karuban rupito Mangsuk mana? Mangadili nuwe. Ana sasmintaning sun. Iki kok kaya ning tembalang ta rasane aku ling omah. Teng klonthong. Bapak, piye tole? Sampeyan kok lenggah ngandhap. Aku merajake karo sing kagungan dalem. Gandeng kowe iki sing ndek omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, Gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggang ngingkil, Pak. Lenggang ngingkil. Kali kula tak benak kemik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng. Sik tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Selamat tekan aku le, cah bagus. Pengestune wong tua tampan ana. Kula pun dienggo jimat pariben dayana ning kasantosan. Mas Petruk wilujeng. Selamat, Gong.
pangestu ku tampan nono ya le. Nenge sangat anggen kawulih dadosaken jimat paripe. Dayana ning kasantosan ambawa ana kasantosane lahir batos kula. Ya, ya. Sampun ngantos kerja teng penggaling margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocoke karo Gareng, Gareng yo mbok undangi, Petruk yo mbok undangi. Iki jane arep ana apa, Tole? Sepisan ngerembak perkawis Karang Kadumpel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakal padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakal padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak. Piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Karo wong tuwa ora wis ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipeng-pengke. Wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok di pentingke iki piye? Ya wis saiki areng rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki. Amargane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming. Ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ha iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku mau to disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras apa papan liyane kabeh Pak kabeh tegese kuwi arep bangun papan-papan sing apik tumraping desa kene ora aku arep kaya bapak kaya aku piye aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik Pak wis rukun wis tentrem wis manunggal sing sepuh karo sing enom ya manunggal sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom lha apik kuwi tegese antarane wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa ha ta kowe arep pintron jero langit kalah pengalaman karo sing tuwa ha iki jane
tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom, ning cah enom ngregani pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploe aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning nek tumrap kanggo kebutuhan ning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Eh iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiak ketok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik lek. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gender, aku mangkat sike, acak sregep kok. Iya. Ha iya apik-apik. Dukoe. Ha iya. Mangsane. Nomor siji ne. Aku wong nomor siji nang pedukuhan e. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tak unggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo wis bathi. Ha iya. Heeh. Ha iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksude arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk. Bapak sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaing negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindlok-dloke. Ngeget-get iki wong nyambut. Sapa-sapa dilalakke ora. Ngono, cagak tuwaing negara. Mula kepinterane canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Ning nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplung ke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Luwe-luwe nek kecanduan apa terus kae terus. Ha opo? Sing tok kakek aku lho cili-cili male mendem. Aku ora tau ngekeki opo-opo ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ha ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak narkoba. Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba, kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo mbasmi kaya ngono sing dicekeli kok mung sing do nggunakke. Neng
oknum-oknum sing isih seneng disogok. Wah, ora do dicekeli, ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki? Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Dur. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku ya ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora meng oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora meng padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana, Pak. Oknum, aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing okeh sogok. Hukumane mung 2 sasi 3 sasi. Bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk kapan arep rampung? Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jeneng iki? Apa truk? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement, statement, statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP dijaluki duit ak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak. Hmm. Sesuk kan dirembug ya, Pak? Heeh.